Babak baru segera dimulai tanggal 24 April 1979 dengan direncanakan proyek pembangunan dan pengembangan STM Pangudi Luhur yang disponsori oleh Misereor di, waduh, lagi ilatku Jawa ki, Action. Wah, meng dinyek aku ngene iki. Diece iki aku. Misereor di Hus. Durung rampung le omongan, wah apa. Jerman Barat tegese wis maksude kuwi. Yo. Sehingga pada tanggal 2 Maret 1982 proyek tersebut dapat diresmikan penggunaannya dengan tergabungnya SMK Pangudi Luhur Muntilan dengan program kerjasama Indonesia Jerman Institute.